dalan-dalan golek pangan duit sing halal wateng cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan. Ban pecah wah iki mesti rezeki teko mak jedot dor ban pecah meneh isih esuk rezekine tambah lumpuh oe tambah lumpuh oe tambah lumpuh oe tambah lumpuh oe tambah lumpuh. Kanggo sandang lan pangan aku iki tukang tambalan rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan ban pecah wah iki mesti rezeki teko mak jedot dor ban pecah maneh isih esuk rezekine tambah lumpuh oe tambah lumpuh oe tambah lumpuh oe tambah lumpuh oe tambah lumpuh. Baik, matur thank you tambal ban dawuh Pak Daryanto Pontianak.